hadirin wal hadirat rahimakumullah acara ingkang angsang ing mriku omong tutul khasanah ingkang badhe badhe dipun utresptoken dening panjenenganipun ustazah Mumbuni Handayakti saking Cilacap lan acara ingkang angka 6 iki doa ingkang badhe dipun asta dening Gus Rafiq Ananging saat ini pun adik-adik kawitan, saking kawulo minangka peran Sampun mesti kathah kegirangan ini pun, kawulanya pun agung saking kawulo. Wabilahi taufiq wal hidayah, warahmatullahi wabarakatuh. Dematang pasang ini mumpuni hendayakti, wekdal sopan kita, dan kawulatirakan saja kagum من انا من انا من انا لولاك رب فما حب 啊。<laughs> على النبي محمد <قع> السلام عليكم Warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim bis binillahirrah badirrohim bis binillahi Masya Allah la ya sukhoiroallah bis binillahi Masya Allah laassriffus ilallah Bismillahirrahmanirrahim. Maka min ni'mati fa Allah la haula wa la quwwata illa billah Alhamdulillah, Alhamdulillahilladzi ja'alna minan وأفهمنا من علوم العلماء الراسخين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده Allahumma inna na'udzubika min juhdil balai wal waba khosotan keluarga Bapak Muhammad Amin Ibu rafi'ah Ahsa keluarga khosotan korea serang khosotan balada Indonesia aminan sayudin lahilahumul أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا dhalin rabbi firli wali wali walil amin hadrotal muhtaromin wal mukaromin para alim para ulama para satid asatid tansah ikan tangsah kaulau hormati nuni jengkat tangsah kaulau muliakan wabil akhos dumateng akhinal kiram panjeninganipun bobo kiai umam al-maksum Ingkang tansah kawula hormati Nunenjeh ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wa bil akhosh dumadeng akhin al-kiram panjenenganipun Bapak Kyai Muhtar Masrufin. Ingkang tansah kawula hormati Nunenjeh ingkang tansah kawula takzimi. Wa bil akhosh dumadeng akhin al-kiram panjenenganipun Bapak Kyai Asrofi. Ingkang tansah kawula hormati Nunenjeh ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil bil akhosh dumateng panjenenganipun Bapak Kyai sotik, Bapak Kyai solihin, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kemuhsin ingkang tansah kula hormati, nun inggih ingkang tansah kula taat ngati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Dumateng sedaya para Rama Kyai, para Bapak Kyai ingkang mboten waget kalasafat Asma Karimipun, boten ngirangi raos taklim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taat nuninjih, nun inggih ingkang dhatin Demateng aparatur pemerintah desa, para punggawa punggawaning projo, para pangemban pengembating projo telatah serang, wabil akhos demateng bapak kepala desa atau yang mewakili beserta perangkatnya, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sedis, Bapak Kadus, Bapak Ketua KMD, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT, Wanten Ing, Telatah Serang, Ingkang Tansah, kulo Hormati. Wabil akos demateng sohibil walimah sohibil hajat panjenenganipun Bapak Muhammad Amin Soho panjeringanipun Ibu Rafi'ah sak Mugi-mugi tangsa dipun paringi sehat panjang Yuswa Yuswa ingkang manfaat ingkang barokah Dipun paringi rizki ingkang barokah Keluarga ingkang sakinah wa warohmah, Sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah Wa pilah demateng pinanganten khitan adik kula panjenenganipun ananda Ramsi asari ingkang tansah kula hormati njenjing kang tansah kawula banggaaken mboten spped demateng jamaah sing saking pondok pesantren Syarbi Hasan, saking bantar sari, engkang tangsa keluar mati nunin jingkang kalau muli agen. Wabil ahos dumateng rekan Ibnu PPNU Fatayat, ugi muslimat nahdutul ulama wanten ranting serang, ugi batenspe dumateng rekan banser. saking Kecamatan Cipari ingkang tansah kula hormati nengsing kan tansah kula mulyaken mboten sedhe sedaya para glithik para rewang tukang racang-racang tukang iris-iris -iris jenang tukang padang tukang godhok wedang sethek bengi-bengi pedangan. padangan ingkang tansah kula mulyaken Bapak Ibu para tamu undangan para Bapak Haji Ibu hajah. para calon haji para calon hajjah hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah amin Pertama dan yang paling utama Marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala Iqroran bi qawlina alhamdulillahi rabbil Kairing rahmat uki hidayah lan inayah saking arsani pun Allah subhanahu wa ta'ala panjenan stay sage binanggiye malih wonten ing mekah majelis sakit bermujahah Bil wujud wonten dalammipun Bobo Muhammad Amin Iburaffi Ahsa keluarga inggih pun menikat dalam rangka wali Matul Khitan Mengkhitani putra kakungipun ingkang asma Ananda uh, Ramsi Asari ingkang sampun khitani kirang langkung pitung sasi kapenngker Alhamdulillah khitan menika berlangsung kanthi lancar lir ing kali saking sampe kala menapa mugi-mugi Mudah adek kula ananda Ramsi Karena sampun dipun khitani dados lare ingkang alqurani lare ingkang saleh lare ingkang miguna mongke agama nusantara lan bangsa amin Allahumma hey. sholawat saha salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad adalah satu-satunya Nabi Yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya Mudah-mudahan Kulo lan panjenengan sedoyo Tergolong umatipun Rasul Ingkang pikantuk syafaat Fit dini Fit dunia Wal akhirah Allahumma Amin Allahumma Amin, amin Ya Allah, Ya Robbal Alamin. Masya Allah, Alhamdulillah, ala kulihal hal. Niki nembeti, wawasakan sholawat, wedangi langsung metu. Sici, loro, telu. Papa, Niki, ken gatus, kenapa ke pribun ya? Masya Allah, watur sembah suun, Mbak Santri, Mas Santri. Niki kawan wedang, niki insya Allah. tanda makmure rejekine Pak Muhammad Amin. Amin. Iki pantesan udan bae. <gulau> Jebulene iki wetange masyaallah mertandhakaken makmure desa Serang. Allahumma. Pengapunten sanget para Rama Kyai, Bapak Kyai Bapak Muhammad Amin selaku sahibul hajat wonten Serang pengawasan Dalu. Biasane rampung cekapan niku jam pinten nggih, Pak? Jam Jam kali subuh, masya Allah, munggah setengah 10 mudunnya jam loros subuh. Ini buatan apa-apa, bapaknya kuat, ibu-ibu sanggup? Ibunya sanggup, bapaknya kuat, itu orang mudun-mudun. Pengajian jangan salah paham, ini ngapunten biasanya kalau naik ngajin ini kali playon atas nyuwun pantuan kalih banser tapi bansernya sing bocah mawon nonton apa mboten? Mboten. Pun ra bisa denter. Ah nggih kula suwun iki mejane digeser mriku nek mboten diandhapaken mawon. Ngaten niku nun sewu sanget. Kenapa kula mados banser sing bocah? Karena bocah ya perintah karo wong Masa bocah perintah karo wong tuwa kan mboten pantes. Ngaten nggih Tak terus kalau niki sewun mecane di pon geser ke mawon anje matur namun sing rati tapi mohon mereka. Tak terus neko kalau ke keping gombe mubeng lewat mereka merada. <murna> matur sembah sewun mas Banser anda lapor Banser panser minda mecat pekaro lirik lirik. <murna> <murna> Ketika kerawuan Jawa, wonten ada pun kanjeng nabi, ingkang sepindah boten pareng mencelak utawi ngelek-eleh -ngelek kudan. Wau wow, nyong krungu Pak Muhammad Amin ngomongke iki borong kowe melu udan bae. <laughs> boten pareng Pak Amin. Soale menawi kerawan sawah niku sama artinya sawah kerawan malaikat Mikail. Malaikat sinten? malaikat Mikail adalah malaikat ingkang dipuntuugaken nyampe akan rizzkihumateng menungsa dados nek menungsa kerawanu dan kok njur ngelek-geleleku dan pada bayi ngelek-elek malaikat ingkang nyampe akan rezeki dados adadapipun kanjenabi ketika kerawan Jawa Kanjena Bijur nndungok dongani pun kanjeng Nabi Bismillahirrahmanirrahim Allahumma sayyiban nafi'an Sakit sarang-sarang ya pak? Monggo Bismillahirrahmanirrahim Allahumma shoyyiban nafian sepindah mali wingking bapak sing semangat Allahumma shoyyiban nafian fatayat muslimat Allahumma shoyyiban nafian panser aja ketinggalan Allahumma shoyyiban nafian pak kami naca ngintungnya plopai eh? Allahumma sayyiban nafi'an grup rebana Allahumma sayyiban nafi'an tukang sound system sing topine diwalik Allahumma soyiban nafian tukang soti ngajak ketinggalan Allahumma soyiban nafian ingkang artosipun ya Allah dadosaken jawah menikot jawah ingkang beto manfaat sing kecipratan toyane jawah dalu menikot insya Allah sedoyo penyakitnya diangkat kali gusti di Allah turun hujan hari ka kangge ngelong dosa-dosanipun kita sedaya Allahumma amin ning ngapunten kula lanjut dumateng Pak pengatur sistem sing topine diwalik jangan pake suara echo tasih wonten suara efek ehone ngaten ay uh, pun aja <laughs> kula niki radi anti kali nah kados nikimon mon banget Bisa aja dikutip maning. <laughs> soale suara neklo niku yang pun ngebas nek ngagem echo malah buatan jelas kecuali vokal backing vokal anten backing vokal lo backing soda bensin cintane mengembang Soalnya klo niku suarane dasare ageng nek vokalis boleh ngagem echo Tapi ini kagak bicara ndak usah pakai eho ke sana. Jepang matuh namanya maning, mudah-mudahan song system tambah laris. Rejekinya sing barokah, Allahumma. Kulau-kulau <biru> tanglet <lesa> kali Pak <tutuk> Muhammad, amin kiai. Pak Amin, jenengan hajatan apa dijinakan kali kecamatan? Ya uleh. Buang nyonggone Arap ngelamar mumpuni beser taun. Lambotan kados niku pakamin klo tanglet Meriko serang pengajian Niku zona kuning, zona merah, napa zona hijau Pakamin jawab, uh kena gune wong hijau kabe Ziaro <tik> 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 semangat karo kaki jumari <tik> tahlilan lancar kenduren mangkat kabeh tahlilan oke okay. wong subuh kene bing nganggo kunut kene ngoni wong ijo kabeh kula manggut-manggut mm iya yeah, iya yeah, iya yeah, iya yeah, iya yeah. masyaallah niki berkah wong ijo dados hajatan niki pikantuk izin lapak amin mong semangat klotanglet niki kali warga serang Bapak Ibu rawuh kon jalan silaturahmi ngaos wonten dheleme Pak Amin. Panjenengan iki desek-desekan numpel-numpelang, jenengan percaya wonten corona napa mboten? <tik> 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 Niki ati hati lho. Nek jenengan sing jawab mboten percaya, jenengan sing ora percaya mumpuni sing diciduk. sebagai manungsa ingkang iman takwa dumateng Gusti Allah wis kudune wis anggone sakmestine nggih percaya kali ontene makhlukipun Gusti Dados, dadhas koronane onten cuma koronane nyerange milih nyerange mil nyerange mil Sing dipilih sinten kudu sing semok, semok. Udu sing tenok, tenok. Udu sing montok, montok. Ini pakai ol olah kubera. Sing dipilih sinten pertama usia lansia. Mbah. Suwit taun ke atas. Wonten mbah-mbah sepun derek rawuh. Kakak Mboten usah selik ngati sinoso sepuh yuswane mugi-mugi tetap sehat badane Allahumma amin Ning nom-nom ora pada kakeeren Tidak menutup kemungkinan wong enom model kados kula nggih saged terpapar virus corona menawi keadaan badane lagi kirang sehat Napa no malih sing kagungan riwayat penyakit struk tifest jantung paru-paru. Mulane kula ngajete mriki mboten namung sekedar mangkat. sopir kula, asisten kula, kula pribadi niki mpun repetes dites. Amargi kula serombongan saktim biasa medal sampe luar provinsi bahkan luar, luar pulau, hampir 14 hari sekali kula ngenere repetes. Repetes niku dipun pundut sampel darahe eh. dicek teng laboratorium rumah sakit sing ditunjuk pemerintah, dicek onteng gejala virus corona nih no pembuatan. Wingi terakhir kulo teng siaga medika Banyumas pin pun kopang kaping kulo antuk pun darai dicek hampir 14 hari sekali. Alhamdulillah terakhir kemarin kulo rapid test hasilnya negatif corona. Artinya, mboten wonten gejala kenging virus corona. Kenapa kalau sampai bolak-balik rapid test, klo mireng kabar virus corona niku saged nular, saking maaf ngapunten muncrat itu. Nah jenenge kiai mubalik balik mu balik diundang ceramah kan dintenteni muncrat muncrate. Nah karena klo negatif corona, insya Allah muncrat muncrat teng dalam mepak amin, insya Allah aman, amin aman. Amin Aman Aman, Aman? Amin. Amin Mangan saleh rasane apa Mangan saleh rasane dijamin Anak soleh anake sapa Anak soleh anake pak Sholatun lo salamun lo. Bojo lemu bojone sapa Bojo lemu bojone Pak Salatullah Salatullah ala ta Rasulillah sanalan nabi Muhammad. Ya rabbi sami'in. Masyaallah dipun paringi nikmat Jawa. Jujur mawon kula wau nembe ujian kompre eh, S1 kula teng Yayasan Prokerta mandan telat kula langsung melayu bablas ngisi pengajian teng Cimisrumyin ba'da zuhur. Saking Cimis kula langsung pindah wonten mriki. Memang nggih musim corona ngeten iki masyaallah dampaknya luar biasa, Mbak. yang bakul sayur, bakul cilok, bakul pentol dari mulai bakul son system, bakul taruk, sampai bakul cangkem model loh kaya dampak Mula pas pertengan, badhe lockdown iku Maret kulombun belas mboten ngaos akhirnya kula sempet sedari ngekoron iku ngucap ngetan Ya Allah, Alhamdulillah kulon tintan-tintan ngaos Neng kok kepingin ngesuk orang ketang sedina rong dina prei disit istirahat ngasuh nangumah Ong dina dina ngaji karo jamaah kepingin khusyuk ngibadah kali keluarga Laku ngucap ngaten doa langsung dikobul Corona datang ke Indonesia lo ngone prei sedina rong dina empat bulan guys Kawan sasi lockdown ya Allah langkah pemasukan Mending lu raserang lumayan bengkok-bengkok. Lah <laughs> PNS tiap bulan gajian. Polisi ya aman, Bupati ayam duit tunjangan. Tapi kan rakyatnya sing tunjang-tunjang. Mau nge tetap ngucap syukur, alhamdu. Lu diceritani wawakali Bu Raffi'ah garwane pak amin. Mien malapa kamin pernah sedinten serabutan ya dadi petani ya dadi pedagang sedina nguli bathi 20.000 nedil. Diparingaken kali garwane. Ayang Mbak. Iya, ayang Papi. Kakek piyunge bocah. Nang wis susah ngalor ngidul ngetan ngulon tapi nak kepreman sedina mung nguli asih 20.000 nedhok. jaluk ngapura. Urung bisa nyukupi sekabiane Neng aku yang jaluk ikhlasmu Moga-moga awakmu bisa bagi kanti adil ya mak Burafi aja jawab, Ya lo pak Orang usama minda tak jaluk ngapura Nyong demen banget pak Nde bojo ireng kayak sampean Bisa nih demen Ya iyalah pak wong ireng kan lagi keunggulan nih Sepisan keunggulan nih, wong ireng gue tahan lama Sing kapindo wong ireng kue anti gores. Ora gampang lecet ramane. Sing katelu wong ireng kuwe ora gampang luntur. Mulane nyong demen dhewe bojireng kaya sampeyan. Sabun-sabun bapake bali ka ngalas. Salaman karo sampeyan ya lo krasake salaman karo parut. Tapi nyong demen, Pak. Nyong ngaji karo Kyai rofi Wong nggres semakin kasar kapalnya tangane menungsa ke tanda semakin bersih rezeki menungsa kemau dani rong pula iwot toki pun pak moga-moga ikhlas yang jenan gwane kepala rumah tangga sing halal uga toib datik naturunnya rohmat ugi barokah pak amin langsak terus ngerangkul bojone ya Allah nyamurannya anak Duh bocah paling ayu sing alam jagat raya. Curug Siti. Jebule bojone Nyong ya Allah gedhe pangapuraane lan ikhlas ngune urip bareng Syukur banget ya mak 200.000 pisangku seminggu ya mak. Ora fi ala wis sok kaget. Tapi aja Pak. Tuh menyong nerima panane, yang gani rong play wukun seminggu. Tapi nek ramah nek kelas ya kayak gue yang tak berusaha. Insya Allah kira rong play wuk pisang gue seminggu tapi kenang gue setahun. Setahun gue toko apa mak? Tanggalan kalender bang. <tipun> Awet kenang gue setahun. <tipun> oh waduh lebih pinter pak. Mulanis sing arane <tipun> barokah, Barokah niku dudu saking akeh duit botten Barokah niku dudu saking tinggine derajat pangkat sanes Barokah niku saking tentrem ati. Barokah niku saking ayam manah. Bis bisanek ayam tentrem keluarga walaupun sitik tapi karena halal uga toyib nggon ne rejeki. di lalat cukup ngu sebaka bayane, rong kenang ngu segalane nang keluarga, sing wadun pinter ngatur duit rong kenang ngu seminggu temenan, gara-gara nung lombok nandur dewek apa mani kisa on sepulewa gilarang larangi lombok-lombok nandur dewek bayem kangkung darat nantur dewek, dani rong wuk, kenang go seminggu, ana sing bagian go masjide, urung go syaroweh, urung go bocah ngajine. Maka kaino pemenik ko pak Muhammad, amin, ingatase teng-tengah pandemi susah nyewun izin teng kecamatan. Ning beliau tetep ngewantenakan hajat Niki dudu ora percaya korona, mboten. Dudu lagi nyombongaken akan mampung rawakan panjena sedoyon temriki, sanis. tapi beliau sawek ngamalakan amanah saking asane Allah ingatase dipun titipi amanah inggi pun menikah putro mula Allah ngentika al malu wal -banun zinatul hayatid dunia yang namanya harta yang namanya anak zinatul hayatid dunia perhiasan tengalam dunya sing jenenge tiang sepuh weruh anak sehat tok dirasane seneng lares bu luwi-luwi kagungan putra pinter ngaji diamalaken ngilmune karo wong tua bekti karo wong liya ngormati Masya Allah, niku kebanggaan sing luar biasa mulo sing disuwun teng tiang sepuh anak niku mboten nambung zinatun dados perhiasan tapi sing disuwun tiang sepuh anak niku saged dados kurota ayun penyelamat tiang sepuh dunya ngantos duki akhirat mula mangke iki panjenengan sami anyak seni adik kula Ananda Ramsi alhamdulillah sampun khatam alquran quran tandane tiang sepuh warga wonten Serang sangat-sangat memperhatikan bab agama La putrane Pak Amin Kalih mbajenge teng pondok pesantren. Lah niki grup rebana uki saking pesantren ingkang dipun ngaos kaliyan adik kula Mbak Yune Ananda Ramsi. Deleng santri kan rasanya adem. Leres nggih, Pak? wingking produk santri asli. Mriksani santri adem ngangge kapeah, ngangge koko, ngangge sarung adem. Sarungan kan ra katokan. Oh. cekap mas buatan Soale pak, meriksa santri ketinggal adem Santri niku sedurung ngajing ngaji ngilmu Mumpun ngaji adab Mula santri ketika terjun teng masyarakat Nge ngertos angga ungguh dumateng masyarakat Bagaimana bersosial teng masyarakat Mobil sederenge gadah gigi R santri pun nganggi gigi, -gigi R pak mobil niku mbah wonten sing diwastani teng prosneling niku gigi R ketika dimasukkan gigi R teng prosneling ditegase mobil mundur dewek niku gigi R teng mobil tapi santri pun nganggi gigi, -gigi R kawi zaman kuna lereng Santri ketika sowan tengar sana pak kei unggonen uh, dempen-dempen ngasih ngesut dilakoni. Wangsul saking daleme pak kei mboten mungkin ngungkurin bokongi pak kei nganggo gigi air mundur. Niku santri pak, nyong pakem. Mundur ora ngasih gejek long. Ngarang. Neku <tuh> <tuh>. santri sing reme pakem. lane tondang ceramah iku rame pakem. Alhamdulillah ki mur bau desi kenceng. Saleh encan ngagaduhan salaki. Encang ngagaduhan salaki dadi urung anak mur bau sing kendhok. Ya alhamdulillah nikiipun selawi taun pancen Mbah. Bisa urung oh, sing birang -birang. pisane urung bojo bukane ora payu. Wis ngantri pirang-pirang. Kari milih. Mau bisane urung bojo keprewet mulat dinan bojo dinan-dinan amblane karo wong tuwa Nang serang baune tua. Sing ngaus tuwa. Sing ngaji tua. Mau nang Ciamis ketemu wong tuwa. Lah kuatir jangan-jangan isuk bojoku juga. Astaghfirullahaladzim Loh kelampah tanglat kali kiaiku loh Allah ya raham al-mahfullah Ramoh kia hari shofa Waduh Teng pesanteng Darussalam salam Dukalo prokerto Waduh beliau almarhum Ramoh kiai hari shofa tesi sukeng Kelampah tanglat kiai Keloko patlik kurtaun Hurung bojong-bojong kiai wekdal kalau semanten Ginten-ginten menawi dalem e, menikau kepingin bojo, sing kados pundi ngekiyai. Kiyai kulemang suling. <laughs> Ia nekue kepingin bojo ya, sing sekufu karo kue. Klo padho si, sekufu niku arti ni nopo? Jebule sekufu niku arti ni sing sederajat. Lanyo kan mikir anggar bojo kok sing sederajat. Sing sugih gelemek karo sing sukih. sing piayi bojone karo sing piayi <tuk> sing anak wong um mlarat karo sapa sing mlarat bojone karo sing mlarat berarti mengko anakku mlarat sampai sakarat pikir kulo maning nyong mikir jadi sekufu sing sederajat sing ayu bojone karo sing gagah sing gagah geleme bojone karo sing ayu <tuk> sing elek kaya mumpuni karo sapa sing elek bojone karo sing elek berarti kok anakku elek buek kaya kotek oh. <gifu> Keno bena pengaji ngetek-ngetekna kiai. <gifu> Yakin nang juruk Siti TikTok. <gifu> <gifu> lah kula tanglet, napa sekufu niku sing sedrajat kiai ya ora. Wong kuwi wis ngaji karo nyung lawas kurang ora ngerti maksude. Sing sekufu kuwe aja artine sing lenceng. Sekufu kuwe sing bisa ndukung karo -awang. mu. Oh, berarti tukang ceramah bojone karo tukang ceramah ya kena nek kowe gelem. Cecet Pak Kyai Anggar sing ceramah bojone karo tukang ceramah lebating pun dinandene -dina rebutan mic Kyai. <tinyo> <tinyo> Ulah bisane selangkung tahun dereng bojo-bojo sepindah nggih, e, dinten-dinten tese ngaos. Eh, mbok cere sapang esuk dadi tanggane jenengan noleh wong jurung siti. Amini banter temen sing Amin dudadak selalulu ada Nabi Muhammad kembali mali. Mula Pak Muhammad amin amat sangat bangga sepindah- putani pun khotam Quran sing bajeng kersotan lu mondok teng pesantren maka nekti yang sepuh kagungan putram pun dasare agama niku kedah bangga berarti putra-putri panjenengan pun gadah dasar ngenjang kembul teng masyarakat srawung mpun gadah dasar ngilmu. Mula Pak Muhammad Amin ngawontenakeun hajat niki lagi orang golet batik. Nyu yak karo mikir ing ngatas setang-tengah pandemi sing kondangan kayane ora akeh kaya, kaya pas lagi ora pandemi. Terus Pak amin iki mboten lagi golet bathi nggih mboten tapi nyun i dipangestu niki tarube duit panggungne duit backronne duit rebanane sotingane dukun sunate son sisteme mumpuni astagfirullahalazim ya allah emanya kuwi minta mata duwit niki serba nganggo duit, Pak. Kira-kira, Kira-kira Pak Muhammad Aminiku, iku wong pelit napa sanes? Wong pelit apa udu? <tik> <tik> udu lan orane jajal kotak Ini kan isine amplop. <tik> pak kami langsung pucet. <tik> Berarti Pak Muhammad Amin iki udu wong pelit, Pak. Soalnya Pak Muhammad Amin game pun ngaji kali Pak Kiai wonten ing Curug Siti. Pilih Nabi mengatakan iyakum wasuha, Jangan pelit dong. Fa innahum ahlakam mangkana qablakum pelit kikir bakhil betitil cering jelantir kayu pil danil, Bahasa Inggrisnya korek, Wong pelit ya Kang Jawa Barat sih dadi mikir seneng mandan bekasek. Wong koret, wong pelit niku pun menghancurkan umat manusia saderenge kula panjenengan sedaya. Mula jen Nabi mengatakan amrahum bizulmi. Pelit niku dadekna wong tumindak zalim. Nyong tak bapak-bapak nang Serang. Bapak kowe. Bapak kowe. Assalamualaikum. Panjenengan sedoyo Bapak Ibu warga serang, sengit karo wong pelit, nopo mboten? Sengit aja, nopo sengit nemen? Jangankan jenengan pak, wong pelit karo wong pelit, kuip pada-pada sengite. <laughs> Nekinya ngomong teman ana. Wong pelit karo wong pelit, kuip pada-pada sengite. Soale wong pelit, Sing dipikiri ni mung untung koro bwati, tok. Kalo ulang. wong pelit niku sing dipikiri mung untung koro bwati, tok. Aca gugupen. Untuk ngisor bedroom, tak tok tak tok. Mula pelit niku amat sangat berbahaya. Sampai-sampai ana wong wis lu ngakaji tapi pelit teman-teman. Kena ciparia napora kaji tapi pelit. Oke? Di wong Mangket tepun. Wetan haji haji cipari serang adalah haji haji si mabur mabur Bukyana wong pelit, an wis runga kaji. Sebut saja namanya kaji goyel. Wis goblok ngeyel. Maaf, Niki ngapuntan sangat. Lah kaji goyel ni ku wingin ane nambe panen kacang ijo. Terus dipenang teras. Bareng wis garing, terus dipentungi. Kenapa kok kacang ijo garing dipentungi? niku supaya isi karo kulitnya misah. Orang mawin dadak. nguceti wis misah karepe sorangan <laughs> pas lagi dipentungi kuwi mbuk kepriwe critane anak kacang ijo mencolot melebuaring ring kupinge goyel terus nang dheweke dikodhek karo jari klingking. bukannya dikodek, metu malah tambah mangsluk dheweke terus melebuaring kamar mundut katen bat ngertos pirso katen bat orekan obok mundut katen bareng kupingnya dikorek karo katen bat nang deweke bukannya metu malah tambah jerok bukannya khawatir malah nang ngasih telung dina uru uru ngerti citane ora usah dipeteki Nggak usah meliku campur, melu bayari orang. Seng bayari kan kak Yamin. Kak Yamin. Mbareng wis di jorna telung dina, ternyata kajigwel ngerasakan wateng enak nyel-nyelan. Mbareng wis nyel-nyelan, kerasa kepala sakit buduk separo nembet di rumah sakit. We kaya-kaya ne, ne korak rasa bodek, yora dike rumah sakit. Jenengi wong plek, tan iman-iman duit. Tekan rumah sakit, kaji ngomong roh dokter, ne. Dok, anasing darurat banget ye dok. Anapa kaji, ne? Kuping kuklepun kacang ijo. Astaghfirullahaladzim kaji, ne kepriwet kacang-kacang ijo mlepun kuping. Cili musibu yara ngerti doke cecel diperiksa bahaya polis kene turunan turunan aku akan segera meniliki kuping sampoyan. Cilacap kroyak ketemu cipari ana bahasa meniliki. Lawasnya orang ngajinan cilacap gara-gara korona ngajini tong wetana terus daerah pantura kaling ngajini tong indramayu maja lengka merikuali cirebon. Barang ngajinan kene ketemu na bahasa meniliki. Eh, tapi ingin nyong ngaji nang brebes anak panitia jemput nang perapatan Jatibarang barang wetan hotel anggra ini panitia ini tanglet kalian jemput mumpuni ini betul ramahnya mumpuni laras pak deki kula mumpuni syarah bangan oh silakan mumpuni mangga mengintili kula nyong <Syukur> kan mengintili <Syukur> tapi nyong manut kita <Syukur> malih ingin kula ngaji nang kecamatan kroya tapi kroya ini dramayu jawa barat Panitia janin ni atas si isae, namanya kato sniki Mumpuni, bukan kesel manggang geleleng, nyongkon geleleng, pok <tuk> Ya, <tuk> ya tapi ora apa janin ngebasan yang kan enak kaya gue Ya kroyana baseng geleleng, tapi kan gelelengnya kroyak arti ni karep mati Iyang karo mikir nang kana sedawane ceramah, apa yen gane nyong ado Kang Royat Damayu, angkana kong Ora papa mlane Pak Dokter ana basa meneliti. turunan aku meneliti kupinge sampeyan sedawane diperiksa. Kuwi kok cekel ngrumet pe. Nggih meneliti apa yen wong pelit jukane no. cerewet, Pak. Aki teteliti jane nang nyong. Dan ternyata kuwi ya pelit ya cerewet, dalalah -dala ngomong, Dok, nang apa kajine? Jangan musim corona kayak gitu duitan ya Dokter tersinggung dong Duitan kepriwe maksudnya Ya iyalah dok Maskernya laris, hand sanitizer, payu obat sekitar jadi ya duitan Apa jadi dokter enak? Enak ya? Orang oh, enak kepriwe Jadi dokter, pak dokter sih mengobati Allah yang menyembuhkan Kok pak dokter si nampani duitnya? <laughs> Dokternya <yang> batin <laughs> iya ya tapi ya nambah anaknya pasien takut kurang ajar ya kayak kaya iki ya Pak Kaji hmm, sih orang maksa sampean bayar ya syukur orang apa-apa. tapi nek jenengan de prinsip aku yang mengobati Allah yang menyembuhkan nek jenengan badai langsung menghadap Allah ya silahkan <tuh -tuh. tujuhnya dokternya pinter mulai jawab kajinya terus jawab yo ngajak gugupan sikit dok mau kopi nulip mandan lawas Mulanenek takon aja nyengiti. Takonnya ngiti. Wis periksa kuping sampean, alhamdulillah sih kena ditulungi. Tapi mungkin merga gara-gara wingi dikorek karo katen bat ki malah lecet nang jero. Angger dipaksakno metu malah bahaya. Dadi yake untuk mengeluarkan kacang ijo dari kuping sampean ki kudu dioperasi. Apa? Nyundul prosedok? Heeh. Ya Allah. Kuwi lara ngapo Dok? Ya ora. Menjenengan bisa apa ngablak ngablak kacine demi kesehatan orang nak barang larang untuk operasi kecil ini hanya butuh dana juta <tuh> ya <Allah. tuh> <tuh> <tuh> limang juta lima ratus kaget mau cari uang pelit ya Allah mau dekat sengi Joseph di. limang juta lima ratus apa langkah sing murah dok ya nah. sing murah kuis sejuta ratus seket Tapi nganggup mesin sedot kuping. Kue bisa ni murah, soale orang nganggo bat bius. Dati mandan ditahan sek titik lah ngune lara. Tapi yang murah, mu sejuta rong atu sekat. Ke priwe seorang gurung tetep bayar sejuta rong atu sekat. Rasane lara orang nganggo bius. Apa langkah dok si murah kepenak ora lara? Ya ana, sing murah kepenak ora lara, kuwi sabeni kuping sing klebon kacang icut disirami banyu rutin saben <tik> Nek wis rutin saben iso disirami banyu tukul dadi toge, kecabut wis sekopo-kopoke. Ke. Ki <tik> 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 modele wong pelit, pak. bayangkan. demi kesehatan awak kedek be emane mengetok na duit pirang boro rebel upah karo tangga nih nee. boro boro kepikiran sodako karo bocah yatim pirang boro soda karo guru nang madrosah. boro boro nyodal ke fakir miskin nyodal kok karo wong wong sing kekurangan wong kesehatan nih ya, awak kedek be eman eman na duit Niku jenenge wong pelit. Maka tenggene Al-Qur'an dijelasaken. Wong angger pelit, wong kikir ngenjang tenggene akhirat. Banda dunya sing dipeliti justru nekek marang gulune wong pelit kuwi mau. Kuah <tuk> kuah kuah kuah. <tuk> Nyong ngacik ki ora ge ora nyindir wong kene. Ya ge ora nyritakna wong gonku, iki wong cerita wong kono. Isih Meneh langke wong pelit. Wong kula bau mriki beloman luar biasa diceritane neng nampak Muhammad Amin. Baune pundene kira wono apa mboten? Oh, oh so malah pak nice. baune umpetan. Nggih pancen jujur dados pemimpin niku tanggung jawab ageng. Soale musim corona kados niki bakna auzubillahi minad syaiton auzubillahi minad syaiton. Onten napa-napa terjadi Niku sing tanggung jawab utama adalah yang memberi izin Pak Bau, Pak Kades Walaupun beliau Pak Kades buatan rawuh Bukan buatan seneng pengajian niku buatan Tapi memang karena peraturan saking gugus covid niku Buatan parang pejabat derek nyambut utawi rawuh tentang acara kumpul-kumpul ngeten Pak Bau kan dipun sampai akan sederengi klo minggah Bukan kalau buatan purun disorting Bukan buatan purun klo niki di mboten purun niku sanes. Kula wingi jujur raon teng Cilongok Banyumas. Lah kula nembe ceramah 30 menit. Ternyata kula dirawih kali pihak kepolisian. gara Garagarane pas ngaji niku wonten ibu-ibu muslimat rempong. Mundut gambar video sekeling pengajian diupload tenggene story WhatsApp. Konangan kali Pak ternyata katanya kang mboten ngangge masker. Akhirnya kula dipun acak negosiasi kali pak polisi supaya jamaah mundur kabe jaga jarak semeter semeter lajeng tapi karena tetap butuh sakit ngake masker akhirnya pengajian nambah tiga dua menit, kulo ken mandat kulo si ikhlas butuh nopo nopo tapi kan kulo sing bingung alat tertampan yang plope selama nambah telung puluh menit orang ditampan ya eman emang nah, kan bingung malih Nikut termasuk tes mandat, mending, pak ngaji kula kota Tegal Selatan diundang kali Pak Wakil Wali Kota Tegal asmane Pak Wasmat Kakungan Hacatan khitanan kali mantenan tiga hari tiga malam malam pertama khusus kondanganane hari kedua eh, dangdutan dan malam ketiganya pengajian ini ku pengajian ini lo kula ditempatakan teng alun-alun kota Tegal Selatan tanggal selangkung Agustus kula tesi kengetan kula sempat mikir lebar dangdutan kok terus pengajian oh ya pik sih berarti bar kumat terus tobat mulai nyong mangkat gini kok pak ketimbang bar pengajian terus dangdutan masa bar tobat kumat maning ini bareng kalau mangkat dugi perupuk pak ini kalau ditelepon kali saya pul hajat pak wasmat mumpuni wis tekan ngendi perupuk pak beli bay beli lejarin nyongkon mangkat malah tekan tertengah jalan malah kon balen nang ngapa wingi kidang dutan, ana sing nyoting YouTube akeh ora nganggo masker ora bisa jaga jarak akhirnya ki pengajane di bengi lagi sore jam 4 ijine dicabut nyong wis siap snack 7500 umpun badhe disiapaken teng alun-alun sing rawuh badhe kata pemiki nembe tambah maning sewu gara-gara jeres sing rawuh arep akeh karena memang dicabut ijine ya kita bagi kena teksotak kena warga sekitar. Pengajian ini sios kula wangsul. Ini beberapa hari kemudian, ternyata Kapolsek Kota Tegal Selatan, jabatan ini dicopot pak, gara-gara kejadian ini. Dan bahaya sangat ini. Sing kaguman hajat, Pak Wasmat karena belum ke jabat wakil wali kota, langsung dundang ke Polda Jateng, gara-gara kejadian ini. Mula beberapa kali kula ngajin ini, klo pancin kula Nyuun, boleh ambil foto uh, kados hari ini, Pak. Uh, amin niku wau ngendika nyuwun izin supados ngerekam video tapi untuk dokumentasi pribadi. Dados boleh jenengan ambil gambar foto video hari ini, sing penting mboten di share teng media sosial. Sing pun kadung kula suun hapus rumiyin. Sale mboten kula sing dadah tanggung jawab. Nek kula sing mboten gadah jabatan ora apa-apa. Ini walaupun Pak Lurah buat terawuh tembriki, sing diundang pertama pasti Pak Kadesnya. Pramilo melas, wong lurah dengan godana, pak biaya pirang-pirang. Atus niku maka kita saling menjaga. Tapi mugi-mugi berkah Pak Muhammad Amin semangat pengajian, semangat moto solawat. Insya Allah Corona dang minggat. Amin, amin. Allahumma. Amin. Allahumma sholli ala sayyidi. ¡Maldición! Sing rawuh kata sanget, Masya Allah ngasih nangis sarwit gedang selasakan. <laughs> Ini berarti kan tanda Pak Amin akhlaknya saya mulane srawung ke masyarakat di Guyupi Piyayi Akeh Alhamdulillah Malah sami jumlah ngadek malah niko sami lungguh teng terase tonggone Pak Amin Duduknya praktis bokonge yang lemprak sikili atis mugi kita rahmat tambahin barokah Allahumma Pak Amin udah uang pelit Pak lenyung? Kini kinembeana pengajian sama ahora percaya kalau kiai ini yakinan jeruk si titok soal wong pelit bahaya yang pertama amrohum bizul minda tekna wong kawe zolim yang kedua wa amrohum pilkoti ati pelit niku medot seduluran pak. Wong pelit dua prinsip mending orang di tangga sekalian, mending orang di dulur, mending orang di balak ketimbang kelong duit teh gue, wata ke wong pelit. Udah wong kene nyong cerita korun. Koruniku sedulure Nabi Musa alaihissalam. Uh, koruniku suki suki wong bak, Umai kayak istana. Kamarnya mau ni ruangan-ruangan khusus, Nggak nyimpen bandar dunia ni. sing Sengkongci-kongci ni mau, terbuat saking emas. nek kongci ni, ni korun dikumpulkan, Digotong, ontak-ontak, nih sampe raguat. Saking sugi korun. ning sesugi sugi korun, Belas orang tuh merebel sepeser-peser pun karo dulur karo tanggane Sampai-sampai si korun kepingin dunia wutuh utuh, Dewek ngombe jamu namanya jamu tolak melarat si dosuge. Angel gue pak ngoleh jamu kayak gue. Tapi kalau gak ada resep nih. Rumus ramuan jamu tolak melarat Sido Suge. Pertama, kungkuman godong medit. Yang kedua, godogan kayu irit. Yang ketiga, kung secuil kembang betitil jenenge jamu kan ana efek sampinge, Pak. efek samping jamu tolak si sido sugih disenggitang gane. He korone dijak seduluran ora gelem, Terus dirangkul ke Nabi Musa. Sampai-sampai Nabi Musa ngajak bab dakwah, ngajak bab ibadah, si korone iki mboten terima, malah gawe licik. korentah wang waduh nakal, kon nggoda Nabi Musa biar Nabi Musa namanya jelek teng masyarakat, akhirnya temenanan, gusti Allah buatan ridha kali kelakani si korun, akhirnya gusti Allah menikon nurunakan azab kepada si korun, korun mati ditelan bumi sak sebanda dunyane. mula nek bapake lagi nyangkul macul nang sawah nang kebon nemu ana harta berharga teng jero lemah niku diwastani harta. Petek <tuh> robojajama siki nemu duit nang dalan udhu harta karun, hmm, anak soleh. <tuh> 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 Lebong nang sawah kesab dhewe. Niku wong Indonesia. Rata-rata ngaten, Pak. Tapi sekedap, ngaji yaki ngajine yakin badhe jam 2 subuh. saya itu temenanan ngaji jam setengah sepuluh mudun jam dua subuh aku tidak bisa membayangkan amplopnya dawannya kayak ngapa berkah Pak Kamin Pak Kamin langsung menghilang nih kula wingi sederenge corona niku diundang ngaji teng Taiwan bang iyalah kepriwe apa sih Ngaji teng Tayuan niku karena diundang memang TKI TKW kita kan kathah teng luar negeri. Jujur kemawon kathah sing saking Hongkong nyuwun. Ning pikir-pikir ngaji nang luar negeri sekali jalan niku limang dinten, Pak. Lagal sal dinten teng mriki kan misuli isih 30 panggungnya. Bukan masal hitung-hitungan niku, anu dangu sangat mak -e, makan wakdal, bentar naik ngaji teng daerah luar pulau ngantar. Niku ngekabeh wawun pun di e, fikirkan secara matang kali pihak luar niku lho. Cuma memang kalo ngaji teng Taiwan niku, lho kesedawan yang karo mikir. Jeburi Taiwan niku negara secuil, neng Masya Allah memang negara maju. Negara maju niku salah satu syaratnya tingkat kejujuran warga masyarakat deh Teng nemu barang berharga teng dalan. Mbok seminggu nang kono ya nang kono bae. Ora mungkin geser orang ora mungkin kelong sini. Karena teng Taiwan de prinsip sampe niku barang berharga ditemukan. Sing nemu ora langsung lapor ke pihak berwajib, malah sing nemu diarani sing nyolong. Niku teng mriko, ben tentang Indonesia. Tapi nggih setiap negara gadah kelebihan masing-masing. Seputih-putih wong Cina, kula mireng ana model wong Taiwan adus paling banter rong dina sepisang. Saireng-irenge kita wong muslim, Pak, wajib kesiram banyu setintan sedalu pingkang sal. Betul. Laras. Apa menih ngaduse wong muslim? Walaupun nun sewu wong ireng, ning ngangge Kita kitab bathoharah nglothok. Soale sedering nglakoni syariat bab taharah kudu paham. Aduse muslim beda karo aduse non muslim, ngapunten nuhun sewu. Apa mrene ngaduse penganten anyar. Bisa sedina sewengi luwih kang pitung 7 ora kok berkathokan. Ndean. Ono ora Tapi niku unggule wong Islam. Lah cerita wong mati kudu mati disit kan ora? Lah padha cerita bab nikah kan ora kudu nikah disik wong syariat bisa diceritakan nah, onten dasar hukume. Maka wong Islam niku masyaallah saireng-irenge kita wong muslim kita kesiram banyu wudu kita dari tidur ke tidur lagi dianangi ilmune. Sampai-sampai kalau yakin percaya Teng curug siti meriki Piyayi serang meriki piyayi biayi sing jaga wudhu Kalau yakin piyayi biayi sing jaga sholat Maaf nih Walaupun gak ganteng-ganteng amat Walaupun gak cantik-cantik amat Wong biasa wudhu Wajah eh, pasur yani mencorong Sing dimaksud wong jaga wudhu pas Suryani ini nyenengi Ya walaupun gak cantik-cantik amat, wong jaga wudhu ni aurane positif. aurane nya nyenengi. Mulanya wajahnya dati padang. Bapak kek wong tanik, samit yang geluduk. Wongnya gak ireng, tapi alhamdulillah saged jaga wudhu, wajahnya padang. Yang pas genta sari banjir, mbong yudang terus bledek ngampar-ampar, dup mati lampu, bapak kek lo paling mencorong. Mwene gue rasanya nyekinya ngomong teman-teman. Nek kula cerita real wong wudhu niku bener-bener wajah padang. Mati lampu dek buah pakai mencorong. Soalnya bapak kayak tukang ngobor welut. Aduh, tukang ngobor welut kan badoknya mencorong. Soalnya nah baterai nih. Wong biasa jaga wudu, wong biasa jaga sholat, ngenjang tanggene alam barzah, wajah paling mencorong sampai malaikat mungkar nakir niku kaget. Mula wong angger bener salate wong anggeris bener sujude, pasti saya akhlake, hak paten, ora kena diganggu gugat. Wong angger ngone sholat, mampu menghadirkan Allah di dalam hati, orang mungkin selaku-laku tindak laku neko gawe ala karoti yang sanes. sebab ngamal na sala ngamal na ngajine Seninglo tanlet Ana wong wadon nganggo jilbab Dinandina ya taharus Quran tapi tutukke esih ngerrasani wong ku kira-kira sing salah jil babe apa sing salah wonge sing salah wonge apa jil babe jangan disalahkan jil babe sing salah lambmbene Nun sewu Mukjizat e Quran, sak huruf diwaca dados pahala. Bahkan singgone gone maca Quran dereng fasih, bahkan maca Qurane teh si pelajaran bet tetep entuk bagian pahala. Niku mukjizat Quran Sing maca Qurane si grotal, gratul, pahalane kalih grotale siji gratul siji Mujizatnya Quran nih gue pak. Lelewi khairukum mantaan lamal Al Quran, wahan bagus bagus yang menungso, singkras sama cak Quran belajar ngamalakan. Monggo lah bang kita bang nadiy nadiyat. Sekali kali kenal kek kerum bagus dur begitu. Ayo rebana ditutuk lambe Nyambut gawe, nyambut kawe. Nyambut kawe. Al-Qur'an wahyu minul ya tanpa dinulis bisa diwa be Muhammad. Kene iki sederekipun Pak Amin rawuh. Nah ya kowe anggar wis <laughs> rasane kaya ge. Nambeh mlaku kang ngono bedeng kuwi wis reor. Nah ya masyaallah. Nggustalonga dikaken wa menung amir hununage sabil halqi. Sapa wonge didhawakna umur dikurangi nikmat deh. aja kagira seneng karo badan sehat min. Kula maca selawat pak Amin karo nampani amplop lusuk. Injai matur sembar suwun monggo binarak. Masyaallah mugi-mugi datusaken barokallahu ma. Nggih. Tekan apa mau detik lalen. Adek kula niki Dik Ramsi. ana makene sampun khatam Quran kalau semanten sampun dipun islami laras-laras berarti ngajine ora pareng ketinggalan salate sing temenanan ngajine ditemenani muki mugi hasil maksud ngening loro ilmu Allahumma Janik lo badhe langsung cerita bab khitan Mbah tapi jujur mawon bingung badhe ceitan apa wong kan bocah ujar cilik wadon maning. Daerah Kroyan nah dereng wonten adat wong wadon disunati. Brikis sami. Ujar kula perak Jawa Barat kan njenengan derek mandan mlayu adatte wong kulon. Lah resti kan juga dipun islami. Tanggene syariat Islam wong wadon nggih sae diislami dipun sunati ning syaratte ora pareng kepandesen. Anu wis pandes. Akan jenapi ngendika akan khomsun minal fitrati sunnah punkan jenapi wanten gangsel perkawis Yang pertama berkhitan Cara wong wongkroyah sepitan Cara piayu merikin apa? Sami Senengi madan madani Sepit utawi supit Utawi wanten sing mastani nyelami asal kata saking islami umumnya nggih mastani sunatan tapi uang Inggris mastani sarkem session Udah <laughs> ini, ini sarkem Beda tulisan Tulisannya car cuciom -ca -cu <laughs> Macanya sarkem session Sarkem circum artinya memutar Session niku memotong dados sarkem session adalah memutar And memotong your Yor. Yor. Yor-yoran. Yor. Yor permanukan. Mula tiang Inggris, tiang luar negeri, nggih ontang juga yang namanya Sarkem Session iku Ning boten ngertos maksud tujuan Tujuannya hanya membersihkan kotoran Hanya untuk demi kesehatan Benten dengan detailnya Islam Masya Allah banggalah datus tiang Islam Soalnya bab bersuci niku sangat-sangat diatur Yang pertama berkaitan memotong kulit kuluk Yang kedua al istih dadu Eku maaf memotong bulu kemaluan kita dipun paringi senggang wekdal 41 hari lewat saking patang puluh citina kurung dipotong um uh, ya Allah the game biang game biang what is a game biang game biang game biang, biang cara kena apa rungkut kaya alas belantara rani rungkut pasang yang rungku tapi ya bener juga. Angger lewi kang patang kulit di ngasih rungkut. Urung dipotong ya Allah. Jin, setan, iblis, niku paling seneng nanggon barang najis. Mulai ini kentan penelitian pak. Ini penelitian ini memang tesih uh, proses. pilih. wong kepleset teng kamar mandi. Kalim kepleset boteng teng kamar mandi. niku benten fatal lewat nek kepeleset teng masjid, teng musala, teng margi niku tasih wajar efeke. Tapi wong sekali kepleset teng kamar mandi fatal, stroke biasane. Kenapa? Karena teng wis saya maaf kamar mandi niku gone jin setan iblis kumpul. Mula adabe kita wong muslim sepindah wis banget ada, Lah sin nang barang najis pun kita ada adab bagaimana menghindari hal-hal sin najis, ora pareng adus karo wuda. Mulanya kan bener omong wong Jawa. <tuh> Acus gue nganggok kemben. Walaupun teng kamar mandi, walaupun tertutup. Nekukin nganggok kemben, ora pareng muda brah. Dalam arti nopo, Niki menjaga supaya jin setan boten demen kali bentuk-bentuk non sewu yang orang lain tidak tahu. Aceng boten pareng nyanyi-nyanyi teng kamar mandi, ngedalakan suara karena khawatir. Jin setan demen kali suaranya panjang malah nempel. masya Allah yang Islam luar biasa sampai adab hal sekecil detail maaf bahkan hal jorok pun kabeh niki wonten ilmu bagaimana kita Untuk ke, uh, menyikapi tangganya kehidupan sehari-hari. Ampun khitan, ampun al istidatu yang ketiga mencukur bulu kumis. Yang keempat memotong kuku dan yang kelima memotong bulu ketiak, maaf sampai bulu kelek dibersihkan karena salah satu syarat Sanya sholat badan pakaian tempat sholat harus bersih maka kulit kulupe lare jalar karena mengandung kotoran utawi najis mulo kedah dibersihkan gini kucing diwastani khitan dengan maksud tujuan khitan menyempurnakan agamanya menyempurnakan ibadahnya ben goneng lakoni sholat datosah sah secara syariat fikih, maka Tenggene riwayat manusia yang pertama kali melaksanakan khitan teng dunia niki adalah Nabi Ibrahim alaihi salam. Onter mengatakan Nabi Adam, tapi non saya uniku riwayat tekirang kiat yang lebih kuat bahwa Nabi Ibrahim adalah manusia yang pertama kali melaksanakan khitan. Mohon prosesnya panjang. Kenapa prosesnya panjang? Karena Nabi Ibrahim alaihissalam sak pun kagungan garwo aslineniku sekawan yang pertama istri pertama namanya Siti Saroh istri kedua namanya Siti Hajar istri ketiga namanya Konturo sinten bu? Udu Konturu ngaji malah Konturu Cuma niki buatan patuh saya terkenal pak Yang kita tahu kan garwani namung Siti Saroh kali Siti Hajar Sak jatuh pun garwani wonten sekawan yang ketiga namanya Konturo Istri keempat namanya Hajun Dari keempat istri Nabi Ibrahim alaihissalam dipun karuniai putra sekitar sebelas orang anak Ini derengi kagungan seulas putra Uh, Nabi Ibrahim niku kepingin gada putra setunggal mana susah sangat Gini ketika Nabi Ibrahim usianya tiga dosa tahun menikah pertama dengan Siti Saroh dari suku Babilonia. Uh, yeah. gede lencir kuning irung imbangi belalak kulit putih persis kayak mumpuni. Aku mantan kebablasan gue. Terkenal suku Babilonia niku ya ini ayu ayu sangat. Neng bareng beberapa tahun Ora hamil-hamil Siti Saroh tanggane niku mulai ngrasani. Ngono ngomong, -ngomong kayak iki ya Allah wis taunan kok Nabi Ibrahim Siti Sarah ora meteng-meteng. Ya, jangan-jangan Nabi Ibrahim sing ora urip apa ya? Pancen virus corona niku berbahaya, Pak. Tapi lebih berbahaya maaf virus congornya tetangga. Iya. Yeah. Kadene ngomong padha sakara pedewek suare. <laughs> Tapi kan Siti Sarah ndak tersinggung karena punya prinsip yo ya ben Allah memang dereng ngeresakakan Kulah pun ikhtiar pun Nggak ada ketinggalan Ini kalau dari ngeresakakan Dari nggak ada putra gitu sepunti malik Akhirnya pada suatu ketika Kan dasar iman Siti Sarawang Ndiko kali Nabi Ibrahim pak Mungkin Niki Allah niku dereng ngeresakakan Kulah nggak anak saking rahim kulah Kulah silahkan Dumatang panjenan monggo pak Bojo maning Nabi Ibrahim kaget temenan bu apa ya <tik> yang kok disit anak sarate anak sarate bu yonten sarate apa bu sarate bapak angsal bojo maning tapi sing golet bojo kedua saya sendiri uh. masya Allah bapaknya langsung guyu <tik> bapaknya mulu <tik> cocok tapi sabar dulu pak Nabi Ibrahim dipersilakan bojo maning niku alasan niku kuat tak niku bener-bener kuat tapi ini cerita onten neng mas saking asli Karawang Jawa Barat adik kelas kulo teng Indosiar piyambake tahun 2015 nikah muda umur 11 tahun garwa kali piyayi Ciamis ternyata Piai Ciamis menikah seorang kiai juga mau balik juga kagungan pesantren Bareng nikah kali Sang Kiai Teng ciamis, neng Mas niki gadah putra kali. Bareng pun gadah putra kali, neng Mas Matur, Pak. Jenengan dinten-dinten usaha ngurus santri, kula nggih ngurus anak, kula nggih ngurus santri. Lo kuwatir mbok jenengan sampe mboten diurus dados ngenjang, kula anter teng Jombang monggo Pak bojo maning. Zaman siki kowe, Pak. Nyungkan tosci taring biung enyong. Nyong ngomong, "Yung, apa?" Dung kepungertos critane neng Mas. Shhh... Atas suhu seru. Kok masih krum ora mamu. Lah nek ramane nang apa? Ya Allah mumpuni. <tik> Nyong mampung ngimpi. ngimpi. apa, Muk? <tik> Aku ngimpi ramamu mboncengna wong wadon. Pamayam yang punya orang ngerti curang nang curang impi. Barang tangi rasa nyong nak banget mangkel bini ngapluk ke kera keramamu. Kan cuma ngimpi mah, cuma ngimpi ki rasanya tiki dobung geni. Rasanya ki dislecek kurang ngerti kon. Niku biunge kula, Pak. Nembeng ngimpi bejerasane atine ki dobung geni. Pancen kadang wong wadon, Pak, Bu. ngimpi sing lanang boncana wong wadon, isuk-isuk takun pake wong wadon sapa? <laughs> ramane jawab, anu sapa si nyong ngimpi mambengi babakim boncana wong wadon? ck, isuk, isuk ngajak ribut <laughs> <laughs> ni wong wadon pak mulu nge-ngapunten bu sesama tiang istri buten pareng kita niki melanggar dawipun gusti Allah nampamali ayat Al-Qur'an wong lanang ngangger pancen adil ulih bocon lewih kang siji Ulih telu, ulih papat Tapi nek adil Adil niku jangan salah paham Pak Bau Tuh mau bisa dibau, ndue kuasa terus bojo Oh tidak bisa begitu Tuh kaki amin, perbarang gawe, badene akeh duit terus bocornya. Oh tidak bisa yang namanya adil niku secara finansial ugi secara mental finansial dunia oke bisa nyukupi rong keluarga ataupun lebih bahkan secara mental spiritual agama niku tuh paham langger wong lanang sing pancen bener-bener paham agama bisa didik tiang istri pasti niki wong wadon orang wedi jaluk pasti malah nawani monggo pak bojo maning tapi yang Wong waktu nurung bisa nawani nih kon bojo maning berarti wong lanang curug siti urung bisa til gipung angil angil lakoni jeneng yang lakoni barang adil Loh, tapi nabi bro sampai siti Saroh ya monggo pak bojo maning tapi singgole takkan bojo kedua saya sendiri masya allah kuatnya iman Siti Saroh atas didikan aran saking tiang kakung Siti Saro Mados wong wadon sikirane pantes bareng nemu budak. Maaf nih, pembantu mbah. Asisten rumah tanggane Siti Saro Piambak namanya Siti Hajar dari suku Afrika guys. Afrika guys. Ireng. Loh, tapi jangan salah. Siti Hajar sampai dua tadi Siti Hajar ireng ngasih kayak waktu pak. Tapi ireng-irengi kulitnya Siti Hajar maaf mongso ngapunten akhlaknya begitu luar biasa taat ibadah wong wadon walaupun maaf dari kalangan budak pembantu mulane sampai Siti Sarah majikan wadon bedemen karo akhlak pembantune mulane Siti Hajar dinikaken kali Nabi Ibrahim alaihi atas dasar perintah panyuwunan saking Siti Sarah Ning bareng nikah beberapa tahun ditenteni Siti Ajar nggih dereng hamil-hamil juga bojo nom. Wan ning tanggone nggone ngrasani luar biasa. Sing akhire Nabi Ibrahim suatu ketika berdoa kali Gusti Allah nampi wahyu berupa mimpi. Niki ketarangan keterangan tafsir Ibnu Katsir bahwa mimpi setiap para nabi adalah wahyu saking asane Allah. Gene iku perintah saking Allah kepados Nabi Ibrahim khitan. Mangkat Nabi Ibrahim khitan ning sedherunge mangkat pamit rumiyin kali bojo pertama gene iku Siti Sarah. Bu, nggih, Pak. Aku nampa wahyu saking ngarsane Allah pilih bapak kiki sapa yang lakoni khitan. Eh? Khitan sinopo, Pak? Uh -huh. Khitan kuwe, Bu, ngethok kulit kuluk. dadi kulit sing biasanya cokan ganggu karep tekethok. Siti Saro balik taknya, bapake ngendi kok bathi ngethok kulit kula, plak kulit kula, kulit sing kados nopo, Ternyata Siti Saro dereng ngertos tangan tangane kali ibu muslimat. Bu, Ibu pirsa ngertos kulit kula. Aja mung meseng thok. Miki kula sawek ngarah jelas, menawi Ibu sampun paham, kula peteng mriki mboten badhe jelasaken. Tapi menawidareng pilih songgih, kloparingi pengertosan, sepindah maling, ibe ibu ngertas kulit kulub. Kedok-kedok. <tik> <tik> Mancing-mancing. Ya wis lah, karena dipancing ya tek terang. Nah, jadi kulit kulub niku ku, kulit telareka ku yang berbentuk persis seperti kulit kulub. Masa iya orang ngerti kulit kulub? <tik> kulit kulub niku kulit eh kulub arep apa nah niku tekan kene kok malah <laughs> dijelasna ya nganggo <Tunggu> bahasa apa iki ya ah kados niki menawi ibu muslimat tetep dereng paham <c> mangke <médico�ę> dugi <laughs> dalem tangleteng bapake Pak, kulit kulup kayak ngapa <tuk> ya wis ora nana takon sing ana nana bae <tuk> tapi kan Nabi Ibrahim bijaksana ya tetap dijelasna mbok ngasih Siti Sarah salah paham apa sing dadi maksud tujuane Gusti Allah Nabi Ibrahim jelasaken Bu kulit kulup niku kulit <tuk> kulup <tuk> <tuk> kulit mengkerut si mengkerut apa nih <tuk> Ah. Bener. Oh, <laughs> kulit kulup niku kulit kuncep kemalane wong lanang. <tuh> nah, wong seringki kulit pucukku mengandung kotoran utawa najis, dadi kulit pucukku arep tekethok karo gaman. Ya malah Siti seru kaget. Astagfirullahalazim. Angger kaget carane nyora setujubak. Nang apa sih, Bu? Angger kulit kulupi bapaknya diketok nyusing wudhu pak ya amu Kepo tuh Geputulau tak ketok kape Kono tak lewi mau pak kono barang siji siji nih pak langkah ganti Lagi urung-urung <tuh> <tuh> di anak ngasih bojo ping pindu urung di anak kan diketok moh nyora setuju <tuh> Aku nih gaman anak-anak gaman tanda dumpet naka Teng siti sarong Arit, pesot, selit, bendo, anak lading, kapi, dupet, nak. Jadi <tuh> mau khawatir, Pak. Tapi bareng Siti Sarah lengah, Nabi Ibrahim diam-diam madosi gaman, tetep perintah Gusti Allah nggih disalanaken. Pesone diglati ora ketemu. Ari sulit buntut padosi mboten kepanggih. Bareng longok-longan, pirsa ngertos longan. Kolong -kolong. Longan niku kolong-kolong. Bareng longok-longan Nabi Ibrahim nemu wadung. Oh, wadung. Cara mriki apa? bel bel Ujar kula wadung beda karo bel. Kampak. <laughs> ya pancen kampak tapi kan beda bentuk karo wadung. Leres nggih Mbah? Wadung kali bel kan beda. Tapi sekarang kene ngarani bel Yang manut bel lah ketimbang ora dibayar. Bareng longok-longan Nabi Ibrahim namuwa Namuwa oh, yeah. Bel. jenengan sing endi kawatung matur bel kan jelas bareng belet dipundhut nabi praim tindak teng alas bareng dugi teng alas nabi ben sumrep wonten watu gede bareng sumrep watu gede niku Nabi Ibrahim nek waduh gede ketapel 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 duki sak nduwuring waduh gede maaf mongsahu pangapunten sanget Nabi Ibrahim tras loro celana lenggah metatang nang nduwur gede bareng pulunggah pangapunten manococak rawon nabi Ibrahim cimitang piambake terus dilandhesaken nang dhuwure watu gedhe maklawer Lanjenganan guyung-guyung apa? Gok disit. Gue wektu nabi bimmu Yuswane wis 80-an taun. Ya no pancen kaya bentuk Ini <tuk> <tuk> jenengan gue no ini na, gun nakun. Aja dibayangna, Barang. <tuk> Barang wis dilanda senak. Nabi Ibrahim nyepeng bel. Nabi Ibrahim terus mendonga. Bismillahirrahmanirrahim. <tuk> Pendelo. Copot helmnya Nabi Ibrahim. Barang copot helmnya Nabi Ibrahim, ternyata Nabi Ibrahim merasakan sakit yang sungguh luar biasa. Bangeting sakit Nabi Ibrahim ngatas jumbul-jumbul kalau tulung-tulung. Nabi Ibrahim gini jumbul-jumbul kalau tulung-tulung itu. Astagfirullahaladzim. <suara> Jangan guyu maning guyu apa? Kita lagi merakte kenapa? Kurang ngegobeyush. Lho diketok ko ngegobeel. Lho laranya kayak ngapanya pantas. Nung jumbul-nung jumbul, lho, lho, lho! Iyyy! Keturun! Nung jumbul Pa! Pengeting sakit sing akhire Gusti Allah ngutus malaikat Jibril supados mandap teng bumi ngobati Nabi Ibrahim. Bareng Nabi Ibrahim diobati oleh malaikat Jibril atas ridhonipun Gusti Allah langsung mantun seketika. Barang langsung mari tanpa pikir panjang Nabi Ibrahim langsung kondur teng dalem. dalam, dalem. Tengah karena Nabi Ibrahim ini kupunanya ya Nabi Ibrahim niku terus kepingin cecel. Cecel. Asa. <tis> Ngasa. Kepingi. <tis> Asa. Ah, Kepingi. ngetes. Sabi <tis> <tis> ngetes karo bojone nom. Yen niku Siti Hajar bareng dicajal, Siti Hajar kaget. Takonlah karo Nabi Ibrahim, "Ayang Papi." <tis> Ane iki kok ora tau taune nasing beda ya, Pak? <tis> beda kebrewe bu hahah ngepang negi tau-tau negi klo dati magles ya Allah iya bu bapak kelelin orang awen ngerti kero seliramu bisa negi si seliramu magles jalanan bapak gigi nglakoni hitam Hai hitam? Kitansin nopo pak? Getan kuwi bungetok kulit kuluk. Dadi kulit sing biasane cok ganggu wis mulane siram mod rasa makles iki. Hmm, kadhe Isuk em. Isuk-isuk esit ya acara persiapan. Soler panah acara kumpulan ibu-ibu lateng acara kumpulan ibu-ibu niku lah sdi acara acar warawara. Awak ngerti karo kanca sing liane sdi acara warawara ngeteng. Oke, <tuh>, butek. Nah, kenapa sih diajar? Kira <tutuk> tau tahu nih mampengnya aku tadi kerasa mangkles. <tutuk> Apa? Kerasa... Shhh... Aja bater-bater. Ya mampengnya aku tadi kerasa mangkles caranya bocok gue ngelakuni hitam. Hah? <tutuk> hitam siapa sih <Siti> diajar? Hitam yang guling. Mulan yang berik. ngerti gak sih guling? Lha iya wang anu, <tuk> wang anu barangkai gue diceritak naseru kan bau ngasih kerungutang ga nisin. Bumlannya bisik-bisik, lam barang istri ngerti, tiang istri ni kudugin lam ngengken garwane kon padah sepit. Yalah malah kabar ya dati munyebar luas, akhirnya sedereke Nabi Ibrahim tiang kakung hitan kabeh, ngantos dugi sak prigi, gini ku maksud tujani hitan wawun apa? Maklus. <tuk> Bisa nih maklis Lainnya muka nangarapis ngomong Tujuan nih membersihkan najis kotoran Untuk menyempurnakan agama Ginyempurnakan ngibadah maklis Kwa singa nga iket-iket kwa-kwa Kwa singa deling-deling aja maklisnya bahaya bok nasian Pak Lurah ora rawut takon Pak ngaji kare mumpuni uli apa maglus la kaya sing didokane karo tujuane berkhitan membersihkan najis kotoran nggih nyempurnakake ibadah temenan beberapa bulan kemudian Siti Hajar saged hamil lairaken bayi kakung asmane Nabi Ismail alaihi salam lahir ketika Nabi Ibrahim usiane 86 tahun. Dan ketika Nabi Ibrahim yuswane satu tahun, Siti Sarah bojo pertama sing dereng saged hamil, ternyata saged ngandhut melairaken bayi kakung dipun paringi asma Nabi Ishaq alaihi. Bocah pertama berarti luar biasa niku Siti Sarah. Wis ikhlas suamine garwa malih nunggu kepingin gadah putra pisawidak taun luwih, Begitu luar biasa. Mula tang kene Al-Qur'an dijelaskan keluarga Nabi Ibrahim niku keluarga ingkang dados teladan. pamela khitan adalah tuntunanipun Nabi Ibrahim alaihi salam dan sunah kebersianipun Kanjeng Nabi. Pramila dek kula anandharan sika nang sampun dipun khitani laras-laras saged nyempurnakaken ibadah dados muslim ingkang bener-bener mukmin ben laras-laras dipun wastani lare ingkang saged mendhem jung-jung tur kali tiyang sepuh lain ingkang miguna mongking agama lan bangsa. Amin Allahumma Jam 10. Jam 10. Oh, jam 10 waktu Indonesia Jorok City. Dadus tem Jorok City jame mundur. Oh, lah berarti niku jeneng sing pinter napa klo sing dibodhokni. Wong <laughs> gas terus 10. Harap diterus na ya ura uli wengi-wengi Harap diterus na mpokan ku dikurangi <tian> Peraturan pak soleh saking pemerintah Ngaji dalu ataupun acara malam Ndak boleh melewati dari jam sebelas Mulane <tian> nyong tekanan kene gasik Jam setengahsa ngapais tekan kene Salai ngone ngunggah kewengen Namun <tian> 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 <İnsan> <tian> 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 kan soleh Bukan pemerintah niku ngarang pengajian, kula sampaikaken niku sewu. Bukan pemerintah melarang salat berjamaah nggih Ngelarang nglarang wonten hajatan nggih tapi sing dilarang kumpul-kumpul terlalu dangu. Mula niku berlockdown mpun nyunormal. Nyunormal basane niki mpun adaptasi kebiasaan baru. Saling nyunormal basane wagu, nyuartine anyar, normal gue waras. Mas sabar lockdown dadi wong waras nyaran. Kan, kan, kan. Akhire digantos lah adaptasi kebiasaan baru. Mula nggih, walaupun mriki zona hijau, mboten nenten sing kenging corona, tetep ngangge masker. Jenenge ngangge masker niku kan maksude supaya secara syariat jenengan bener-bener sehat. secara hakikate nggih mature dijaga kudu ten filtere asal ceplos-ceplos ngomong cuci tangan nganti bersih mungkin ben rejekine tambah bersih golek dalan sing diridone kali Gusti di Allah mboten sekedar nyambut gawe sekarep dhewek mungkin artinya seperti itu niku teguran kagem kalonjenan sedaya maka luar biasa Pak Muhammad Amin Rasa menyisihkan sebagian hartanya ngawang tenakan pengawasan Berarti dasarnya adalah iman Nopo malik kalau semanten almarhum, e, ah? ah, e, almarhum bapak ipun ibu Bu Ah, Rofi ah nopo Kalau saya ngarep ngamplopi malah kelalen Almarhum Bapak Ipun Ibu Rafi niku pernah kagungan nazar. Apa al alwadud dainun janji adalah hutang. Beli Nazaripun, almarhum meniko kalau semantan ngesuk nek kue anakmu gue ngelakoni hitan tulung ya ngundang pengajian Kiai ini sinten Pak Amin tanglet kali moro sepui pun kai lo bocah cilik singkang kroya cilik kira nguntuni merongos cilik kira nguntuni merongos oh mumpuni pak iya undang nabu cakae kon ngaji nang kene yong cocok cocokan wurung bojok <laughs> sanenyong seneng yanu kepingin nyesuk mumpuni kon belajar ngaji nang kene nang Curug Siti khususnya nang gubukmu kene apa ba ipun almarhum eh, kebaliklik we almarhum Bapak Ipun Ibu Rafiah Nanti kang Mula bareng 2 tahun uh, selang beliau kapundhut tuan-tuan asane Allah, Pak Muhammad Amin alhamdulillah saged direk guguraken kewajibanipun e, almarhum inggih pun menika tenakan pengawasan menika. Sakjatosipun -sak nggih mboten mesti kudu mumpuni ning kanamanipun nazaripun dados alhamdulillah Pak Muhammad Amin saged melaksanakan gugur kewajiban gene gugur nazaripun almarhum mugi-mugi nazar ingkang sae kang ingkan, dipun kali Allah amin Allahumma Bapak Muhammad Amin Sakwargi kabaran sehat panjang yuswa Yuswa ingka manfaat ingkang barokah Dados keluarga ingkang ahlul ibadah Keluarga ingkang ahlul jannah Adik kula ananda ramsi dados lari kang solih Lari kang kurrat ayun, laring kang al-qur'ani Lari kang mikuna agama nusa Kita semua dipun islame, islami imane, imani Ditambai ikhsani Husnul Khatimah Pungkasani Amin Allahumma amargi ngapunten sanget sepindah nggendarek peraturan saking protokol dari kesehatan. Yang kedua, sak mangke panjenengan kersa nenggo kasal menit malih nun sewu Bapak Ibu. E, amargi sak mangke doa badhe imam imamek lan akhir al-kiram Bapak Kiai Asyrafi. Amargi ki dalam dereng wonten mimpin doa karena dalam tiang istri, ugi tasih santri nderek ngalah barokah. iti dhipangestu saha doa saking para ulama wonten tlatah Serang menika. Sepine matur sembah Bapak Muhammad Amin sakeluargi, pemerintah desa saking Desa Serang, ugi sedaya masyarakat wonten Serang, mugi-mugi sak sampunipun doa panjenengan kontur wilu wida dalir kali saking sanget kala menapa. Saking kalau cekas semantar omin, sedaya punten. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Saya istu mohon bimbingan, oki mohon didikan. Usikum wa Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampun ke sekundur doa saking bapak ya asrafi sumonggong. Sallu ala nabi Muhammad. Sholawat dan Nabi Muhammad Taqabbalallahu minna wa minkum no. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyun sewu, mangkene iki kelintu napa nggih, sanes kula napa. Dumateng para bapak sedaya, monggo sareng-sareng kula panjenengan ndonga duma dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, Mugi-mugi kulo panjenengan binaringan kewarasan, binaringan kesehatan, selamat dunia, selamat akhirat ibut, Khususipun kangge nak ramsi, umumipun dumateng kulo lan panjenengan setyo ingkang hadir wonten ing menikop panggil. Kesimpulan sarang-sarang donga namung nyuwung setunggal mawon nyuwun waras utawi nyuwun sehat nggih auzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim allahumma shalli wa sallim ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad hamdasyakirin hamdan na'imin hamdhi wa fi ni'amuhu wa yugafi ummazidahu ya rabbana lakal hamdu كما لي لجلالك وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وديائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم يسر أمورنا كلها اللهم يسر أمورنا كلها اللهم يسر امورنا كلها ولا تعسر علينا يا الله ولا تعسر علينا يا الله ولا تعسر علينا يا الله اللهم سهل امورنا كلها اللهم سهل امورنا كلها اللهم سهل امورنا كلها ولا تعسر علينا يا الله Wa la tu'asir alayna ya Allah wa la tu'asir alayna ya Allah Allahumma stajib du'ana ya ilahana Innaka antas sami'ul al alim Wa tubu' alayna innaka antas tawabur rahim Subhana rabbika rabbil azzati amma yasifun Wassalamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatihi mulfatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته